Sing prasaja to, wong karo bojo rek kaya ngono. Sing piye ngono lho. Wong kok ya kaya ngene lho, nyerek-nyerek ni bareng enek sinden cilik-cilik karo aku kaya ngono. Wong rek yo kaya ngene. Astagfirullah. Kowe iki diambung terus ambruk. Lah wong rek kaya ngono nyerek-nyerekne jan. Sing mboten ambruk sinten? Wong atase wong setugel kok diambung ngene iki lho. Diambung wong ayu pra yo kaget. Nanging Bu. apa sayang? Buke, Apa sayang? pake matine kapan? Lah ngapa? Ibuke Pak Ewe. Pak Ewe gundulmu. Iki kata apa jenenge sayang? Katok gajah no. Oh, lagune gajah piye? Gajah telinganya lebar. Lalenya panjang. Oh, Iki. Iso muni. Jan to. Yo ora apa-apa yo. sithik kok yo. Ora lara. Loh, Indri Indri ki nafsu banget iki, Mas. Lho, mau dolanan iki, Mas. Yo. Demokan. Dunekke kok malah Duneke dikonoke. dolanan. Nah, anu Mbak pengen demam mboten? Wut punggul. Wut. Alah. Iya, tekan. Alah pintere. Iki anake sapa? Kok iso Anake Pak Ikit. cita-citane sampe gede dadi apa le? Maling, Pak. Mantri. Nggih mantri, Pak. Lah, Mantri nyuntik. apa? Mantri suntik. No. Nyuntik sapa? Nyuntik Bu Erna. Bu Kades kuwi aja disuntik. Erna nggen kula mboten mriki kok. Weh, nderek bingah melu seneng Mas Ucak. Alhamdulillah Saged sowan wonten manggung. saged pinanggih malih kalih panjenengan. Wong bibar tes terus bidal mriki. Mulih sekolah. Pak, Iki rak ujian tok anak-anak sekolah. pun rampung kala wingi. Oh, wis rampung. Pun Kelas pinten Mas Ucak? kula PAUD. PAUD. Pak, aku ki wis tuwek lho, Pak. Nggih terus di anak-anake. Lho iki kok isih semene? Hanya sak modare sementen kok. Mbok Nggih kaya ngeten iki takdire Gusti Allah lho. ya kudu ana undak-undakane kaya Mbak Suye kae. Pripun? Biyen sakmene. Nggih. Saiki bareng ketemu wis semene. Niku napane niku napane? Gelungane. Aduh. Mosok gelungan kok ngene lho. Yo ngene kacek guru ngene tak malik ngene kok. Sedongane. Nggih. Sembah nuwun Mas Uncek. Nggih. Ada pepatah mengatakan tak sayang maka tak Cipok. kenal. Oh, nggih tak kenal. Mengenalkan diri, nama lengkap, rumahnya mana. Lah Pak dadak kenalan niku abrakan napa to, Pak? Lho sing pirsa ning ningali YouTube wis do pirsa ning sebagian Wong lanangan setugel dadak kenalan lho. aja ngono. Lah pripun? Yo iki lho iki penonton Sigit Channel karo arang-arang to ning Sigit Channel iki Dok. Jarang lho. Kula mboten di anu panitia mboten mungkin jenengan kon. Gawane julang kok. Bocahe lara julang. Nggih ditungake muga-muga tak sehat. Lah iya lara iku. Nggih. Nggih. Nama Nggih aslinipun asli napa nama panggung niki Uncak. Uncek. Nggih Uncak. Uncek Nen- Sanusi. Nggih, yen enten ngomah niku tangga-tangga nyeluk kula Dion. Niku. Wah, apik men. Nggih, Dion. Dion. Dion sapa? Kepanjangane nggen KTP Ngadiono. Oh, alah Ngadiono. Yang kersane gaul. Ngarepe ngikuti karo zaman. gurine dilangi mung dijukuk tengahe. Nah, Dion. Kaya tanggoku. Pripun? Undang-undangane Mila. Mila. Jenenge asli Dumilah. Dadi dune karo hane ilang. Jadi tianu Mila. Ya kaya kowe kuwi Dion Ngadiono. Rumahnya dalemnya pundi? Mboten kula gawa. Maksude iki kowe kuwi alamat. Alamate palsu. Kuwi lak lagu. Ayo ting-ting. Masih lairmu ki saka ngendi? Nggih kirangan to Pak, mboten ngertos lho Pak. Jenenge bayi niku lahir ki ra roh apa-apa kok ditakoni laire metu ngendi. Omahmu alamat. Kuwi cah cilik kok nganyelke hati tak pelinteng. Ampun Pak, ampun Pak.
Alamat. Nggih, asli kula Karanganyar. Wah, Karanganyar iki Ombo, Jembar, Karanganyare pundi? Karangpandan, Karanganyar. Oh, Karangpandan. Nggih, Karangpandan, ya. Karanganyar. Tonggone sing ngempul berarti. Napa sing Lho. sing ngempul niku Karangpandan? Karangpandan niku omahe. Dhuwur pasar niku. Giyogone Karangpandan mergo melu bojone dekne. Oh, asline Karangpandan to niku? Nggih, asline Mungkin neraka pasar jahanam. Karangpandan Dhuwur pasar niku. Oh, ngaten. Nembe amor niki mboten tepang kok kula. Nggih, aja. Ngapunten. Oh, alah nggih. Nggih, alhamdulillah menika saged sowan wonten ing tlatah Manggung. Peron nggih. Manggung Peron Limbangan Kendal. Nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Pak Kadus, Pak Ariyanto. Nggih, kula saged sowan lumantar panjenengane alhamdulillah. Ditimbali rene kowe arep ngaturi apa karo warga Manggung kene? Lho Pak, lah kula rene iki golek kok arep ngaturi napa lho? Maksudnya kamu sebagai bintang tamu dihadirkan, dirawuhkan, kowe iki arep ndongake apa karo warga Manggung kene? Ya ampun. Wong aku ndonga dhewe seprono sprene ra kabul kok ndongake piyai kathah. Maksudku ngene lho, Cek. Aduh, rada angel omongan Lah karo. kula wiwit riyen niku mung ndonga siji tok lho, Pak. Apa? Ora dikabulke Gusti Allah lho. Apa? Gur pengen modot ra modot-modot tok. Ndongake piyai semene mbiyane. Maksudnya ki piye carane pertunjukan malam hari ini dengan bintang tamu Uncek, panggung ki iso rame iso murup. Nah, diobong niku. Rame murup diobong, Pak. Genah murup. Alah bocah cek omongan karo kowe kok angel. Angel ya rasa digarap. Mas iki ora perkara ujian repot tentang omongan karo kowe repot. Repot nggih titip. Nah. Repot titip. Nah. Iki pancen omongan karo kowe iki apa iki kaya dene ilatmu iki kaya lunyu ngono lho jane. Lunyu ki poli. Lah mbok menawa kemumu oli. Mboten kok rumah mendoakan marga nggih nderek urun dedonga kemawon. Nggih. Mugi-mugi dipun ijabah Gusti. Sasampunipun warga masyarakat wonten ing Manggung menika nggelar tasyakuran bersih dusun sedaya pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Sing sepuh-sepuh ya muga-muga awet sing momong putra wayahipun. Amin. Keluarganipun nggih bejo donya bejo akhirat berkah lan barokah. Amin. Gene teteh leh ngomong. Nggih teteh wis gedhe kok gedhe anu tuwek ngono lho. Aku arep ngomong gedhe kepiye wae semene ae. Ning harus disyukuri. Nggih, Pak. Nadyan to jenengan menika cendhek nuwun sewu ibarate. Nggih. Ning Gusti Allah memberi rezeki panjenengan karena kekurangan Anda mendapat kelebihan rezeki dari kekurangan Anda. Nah, leres-leres disyukuri. kados dalu punika sejatosipun Kyai Manggung wong arep nekake dagelan kondange kelakon. Nggih. Kenapa kok bengi iki sing ditekake kula ki alhamdulillah Sebabnya mergo apa? Kyai mriki ajeng sedekah teng anak cacat. Ya ora sedekah anak cacat iku. Lah nggih to dalu niki lho warga masyarakat wonten ing Manggung ki nimbali wong cacat-cacat lho. Yen kula genah cetha. Lah kok karane nimbali wong cacat, aku kok ya cacat. Nggih yen kula kan cetha to. Kula cetha cacat fisik. Heeh. Nah, yen jenengan niku ketingale gagah bagus ning nggih cacat ketoke. Cacat apa, Cek? Cacat mental gitu. Omonganmu kok bener. Lah nek dalang iki kudu cacat mental wong omong dhewe sauri dhewe, omong dhewe wangsuli dhewe kaya. Lah nggih, kaya tanggaku ki ya gremeng dhewe, gek sewengi utuh gremeng dhewe ora cacat mental to jenengan. Mbok disiden-siden jak omongan. Ora kok omongan karo kulit. Ya jenenge dalang yo ngajak omongan karo kulit. Nggih, pokoke disyukuri kemawon peparinge Gusti Allah. Amin amin. Jenenge menungso niku mung sak derma nglakoni. Dadi iki diparingi apa dinikmati lan disyukuri mesti bakal indah pada waktunya. Amin. Pokoke adile Gusti Allah lah. Aja nyawang dhuwur terus, ya sok nyawang ngisor ngoten lho. Iya. Nah, kulake yen nyawang dhuwur terus kados kula malah kaya narada. Dadi rakit. Nggih. Kala mau kalih sinten rawuhipun? Niku kalih Garwa. garwa sinten lho? Mbak Suye. Alah Pak.
Wah aku ndek bojo kono mari nyengkake nyawa. Lah kok nyengkake nyawa? Lah kono ayu kula elek lho iki ora urung dongane kanca-kanca iki do elek kabeh. Ucek kapan modar ya. Ngapunten Mas iki. Dalem Mbak Suye. Anu bojo kula niku pancen nyerik-nyerikne kok. Oh ngoten. Nggih. Padahal wae bidal sareng. Oh, ngoten. Sak mobil sareng. Ingkang nyupiri nggih kula. Niku wae kula pangku lak ngoten ceritane nggih. Sopi Mbak Suye berdiri. Oh, berdiri. Oke. Kowe iki dipangku Mbak Suye kok Nah. Karanganyar tekan kene. Nggih, niku wae kula pangku ngoten to. Kula majeng mengarep, mriku majeng wingking. lak Minggah ngoten. mriki Mbak Suye. Oh, minggah. Engko ben kak walah. Non sewu nggih adik-adik. Aja gawe odo-odo lho. Mbok yo sing prasaja to, wong karo bojo rek kaya ngono. Sing piye ngono lho. Wong kok yo kaya ngene lho, nyerek-nyerek ni bareng enek sinden cilik-cilik karo aku kaya ngono. Wong rek yo kaya ngene. Astagfirullah. Kowe iki diambung terus ambruk. Lah wong rek kaya ngono nyerek-nyerekne jan. Sing mboten ambruk sinten? Lah, piye? Wong atase wong setunggal kok diambung ngene iki lho. Diambung wong ayu ora ya kaget. Jan kuwi kok Rasamu piye lho? Alah kaya ning omah biasa wae ngono lho. aja ngene iki aku dadi ra penak Sing aku. biasa. Aku pekewo karo Pak Kadus. Lah ngopo perkewo? Pak Arianto. Lho. Karo warga kene. Lho, ki menunjukkan bahwa aku karo panjenengan ki mesra selalu. Ya lho. menunjukkan. Nih. Ha ning sing kono kuwasa mbayar ra kuwasa ngemek-emek kok. Aku urung-urung mbok jipok lho. Kayak gue iso bubrah wong omah-omah tenan iki. Lah ngopo rek bubrah? Anu tulung gen anu kru syuting Apa? sing niki wau mengke yen diupload malih mangedit ya. Ora diupload Lah, nek wis ngopo? ora iso dihapus iki. Iki dihapus sih. Gak Lah iso. ngopo? Wis Tekon. iso bubrah wong omah-omah. Kene Gene bojomu kau. ki- bojomu wis pasrah aku. Mbak Suye, pokoknya anggere nyanyi to, Beb, no to. Tak pasrahke unceke anu peken bojo ning panggung lak ya ngono to. Lho, apa mestine dadi bojo ki lak ya mesra, ya diambung. Iya. Iya ning rasa ngene-ngene iki tenanan ah. Tok-tok men ekspresi ngene-ngene kan ya iso. Ora maplek tenan. Lah iki mau apa? Ora tenanan. Kuwi tenanan kena maplek langsung ganti geblak kene lho. Berarti kaget no ya? Ya kaget to ya. Kowe kaget to? Kaget. Apa kowe di hati? Mbak, jenenge menungso cilik kok ya ndek ati ra kitang Oh, cilik. oh, oh, Ngene iki ya komplit rumangsane. Komplit ya. Komplit, Pak. Pirantine komplit. Piranti napa? Yo kabeh piranti masih komplit. Nggih Boten, Mas. komplit niki Boten kan komplit. sirah ana, tangan ana, sikil ana, Ya ora. weteng ya ana. Oh no. Terus? Liyane ana ora? Ya ana lah. Masa Di delok, kan tangan ketok, Iya. mata ketok, irung ketok, Iya. kuping ketok. Sing Iya. kuwi iki aja. lah ngopo? Jan tak umbar nang kene ndak dirubung semut. Ngene iki ya eneng ora ora. Masa? Alah masa. Alah masa. Aku munggah Arep rekoso Pak, mati nyuwun lho. pengayoman Pak Git. Lah ngopo? Lah ngopo? Wong kanca-kanca yogae pengen digonoke Mbak Suye kok kowe malah mlayu. Loh, kula nek sanese uncek mboten wantun, Mas. Oh, ngoten nggih. Kula mengke dibedil bojoku. Oh. Nggih. Endi Kula bojomu? Nek kalih neng mburi. Bojomu kae cek to? Eh? Jare lara stroke. Yang muni Aja. aneh. Muni aneh. Ora. Ora. Dongakne bojone kancane kok kaya ngono lho. Ora, Mbak, ora. Kok lecah setugel. Ani-ani. Kono piye? Kowe kono lho. Mas Sigit Dalam. niku mang ken mriki. Rono. Ditanggap kok malah nyedaki Pak Dalang. Golek pengayoman kok. Ora tak piloro lah lho diombong ngono. Mbok rowoki terus kok. Aku ngene iki wong lanang senajan to cilik wong lanang ya ndek aji kok. Walah Mas, panjenengane Rumangsane. kok ora ngerti tresnaku to Mas. Aku ora kok ngrowok lho, aku ngelus-elus. Ngelus-elus ya aja nang kene. Yo kita iki penampilan yo entertainment yo karo ben digandrung Mbak Suye. Wong kok dilus-elus rumasane kucing kok. Lah Nggih. Iki yo. Wilujeng dalu nggih bucange. Aja dienggo jembatan kowe malah guling malah ciblok kowe liwat mengisor to. Rene, tak lebone kene. Nih. Ayo, Aja. empuk nek jadunge barang ki. Nih. Ora aku ya gumun lho. Apa? Iki ki arep mayang apa arep Nukang. Arep nukang kuwi. pralon barang ya enek. Ngene iki apa nggo cepat-cepatan krasa nguyuh ngono ya. Oh, bocah
Tahu pralon kuwi tak nggo nguyuh kurang gede kok. Dalu Mbak Suye. Wilujeng dalu bujange. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Terus Suwe ora ketemu pisan kali Mbak Suye Solo. amin. Kabaripun dos pundi? Alhamdulillah waras, Mas. Semakin hari semakin cantik, derek tingkah. Amin. Nek sunyah nih kawe ngendikane panjenengan. Nggih, leres. Apa ngono melarak-melarak? Ora apa-apa. Iki lho. Lho dirayu Pak Dalang melarak-melarak. Iki lho ibu-ibu loro iki. Ya sing apa kuwi? Anu pengen nyium aku jare ya. Lho ra iya to. Ya sing iki ngono kuwi lho. Tak pengen mundur-mundur kecemplung bakso lho Mang Om. Ora. Dagelan padake pentol apa piye kok. Lah mengke lek nglangi ning kene prayo repot. Nglangi cetul kok. Apik ya jenenge dagelane sinten uncek sinten cetul. Nggih, nggih. Leres niku Mas, uncek cetul. Aduh. Apa lho? Ora apa-apa. Diampung lagi, mau diampung lagi. Gak, ojo lah. Nggih. Maksudnya ojo ning kene lah. Hmm. Dirayu Mbak Suye, ditembangke napa bebas derek Mbak Suye. Yo tetembangan. Oh, Kalih ngoten. ndongake warga manggung Nggih. mriki Mbak Suye. Derek pitepangan gladiwano wonten tlatah Manggung, peron, Peron, limbangan. Limbangan, Kendal. Kendal. Nggih. Wilujeng dalu sedaya kemawon mugi sedaya warga wonten manggung manggih rahayu slamet wilujeng panjang yuswa mirah rezekinipun nggih. Amin. Amin ya robbal alamin. Amin. Jan salut ya karo warga masyarakat mriki. Elok Mas. Guyub rukun kompak. Aku mah yo kaget lho Mas. Kagete. Anu among rawuh kalian ingkang laden kok mawi beskap, mawi blangkon niku napa badhe wontenaken ketoprak ngaten lho. Mboten siang wau kirap Mbak Suye. Oh ngaten. Kirap arak-arakan hasil bumi dikirap. Oh ngaten. Keliling kampung. Lho, kan mboten jangkep nawi kirap niku mboten kalian nuncek to Mas. Lho, tinggo apa Kok- kirap? Nggih dikirapne niki. Kok aku dikirape. Lah mbok menawa to sajene kurang to? Padake ingkung. Dagelane padake ingkung. Kok aku dikirapke. Seneng. Padake anak-anak cempe. Nggih, Mas Uncek. Wilujeng dalu cah kirek. Kok cah kirek piye ta? Piye ta iki? Cah bari. Cah cilik aja cah kirek. Nek gedhe iku apa? Gede ya gede. Cah gedhe. Nah, Nek cilik ya cah cilik. gak cah kirek oh. Aja kirek to Bu. Lah Lah apa? kene. Kowe anakku mbok lokke ngono rada kirek ngono ra apa-apa. Heeh. Lah nek iki kira kirek tenanan, lah cara kasare ngelokke paku asu lho. Iki sapa anak sing trima? Aku gak i. Kowe ngelokke aku paku asu e. Oh gak i. Ora lah kowe nyeluk aku cah Lho. kirek kok. Lah kok kowe nesu lho Mas, tak lokne ngono Kowe lah. kok tak viralke malahan karo es teh. Lah yo nek ora yo aja nesu cah cilik. Nah, ngono lho, cah cilik ngono Lah, wae. untunge to aku elek. Nggo aku ayu ngono dadi Aja. aja. Engko nek ngono kuwi aku sing tumbas sik. Masih tumbas. Aku sing tumbas es teh. Duh. Jan. Kuwi ya es teh meneh tunggal es teh. Jan. Dirayu dibawake Ayo. bawa napa Mbak Suye? Heeh. Bawa kan bawa. Bawa wong loro yo. Lanang wedok ngono nggih. Apa kuwi? Anu nyun pangapunten Ibu Kades. Bu Erna. Bu Erna, ngersakaken menapa, Bu? Bu Kades manut derek. Menika wonten request, Nyara, Mbak. oh wonten request menapa? Saking Bapak Suprih RT 2 RW 9. Ngaten. Nggih, wonten ngersakaken selendang sutra kuning, podang kuning, Santi Mulya. Bugi-bugi masyarakat dusun Manggung pinaringan rahayu wilujeng matur suwun. Podang kuning nggih mboten napa-napa. Nah, nggih. Podang kuning. Nggih. Matur nuwun menika malam hari ini kanca-kanca Cakraningrat Fans Club utawa CFC Kendal, Semarang, Kudus sami rawuh wonten ing Kendal menika. Matur nuwun.
CFC Kendal Semarang. Sehat sedayanipun. Nggih. Bawa niki. Bawa no. Podang kuning. Neng neng nong nong momo jiji. Ya, Iku teko ono kae. ro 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 Roci. Bucange. Kae gone dalem Mbak Suye. Jubuhaken kawontenan sih bucange. Inggih. Anak lanang niku nggih nek nyambut damel nggih nderek ngaten iki. Oh, ngaten. Dados kula pacaki kersane radi bagus nggih Mas. Oh, nggih. ngaten. Nggih. Aku anakmu to. Iso. Dek rambut mii. Urung wayahe yo, Nger. Engko lek wayahe tak mi tenang, nganti Iki- plempoken kowe engko. Engko tenanan malah iki. Nek tenanan kowe seneng apa susah? Susah. Kok iso? Lah ditonton wong akeh kok. Yang dheweno ya. Astagfirullah, golek panganan samplo anak mengamung nyawa ya. Kuwi nadan semono ki tumrap pucet dhuwur lho kuwi. Nggih, perasaan kula nggih dhuwur. Tumrap awake dhewe ki 2 meter lho ketinggiane. Lah kula ngerti kucing Ayo. lho Mas, aku ngerti asu kok. Kaya macan. Aduh. Katoke dinggo. Ndang lho. Ora kabeh dikatoki suye lho. Ngomong. Bejot. Aduh. Alah, bagus alah alah. Ibuke kok ya gemati temen. Kekencengen. Oh, Alon-alon. oh, kekencengan to sayang. Walah, jan gantenge anake Bu Nang Nggih, Li. Bu. Apa sayang? Ibuke, Apa sayang? pake matine kapan? Lah ngopo? Ibuke Pak Ewe. Pak Ewe gundulmu. Iki kata apa jenenge sayang? Katok gajah no. Oh, lagune gajah piye? Gajah telinganya lebar. Lalenya panjang. Oh, Iki. Iso muni. Saged. Jenengan pengen demok pripun? Ora. Napa anu beton iki jenengan? Kuwi tekune ning ndi? Online. Online. sik to iki muni keket to sayang. Oh iso. Muni. Sik rada rene. Nah, lah nek iki muni keket, burine iki apa? Mata no. Iki lambene gajah di mana? Mulutnya gajah di mana? Mulute ya nang isor telale. Kene iki yo. Nang isor telale. Ngawur. Kuwi nek demek munine piye mau Mbak Suye? Alah. Coba kon demek Mbak Lila, kon demek Mbak Lila kon Nah, ngene. kan Lil, demek. uneke, Lil. Demek deh. Mbak Lila sing putih to? Niki nomor loro, nomor loro. Iki. Lila. Ayo. Lila nono demok gonku. Uneke Lil. Uklik no. Ayo. Uneke Lil. Ana aja kleru lho, Mbak. Kowe kan kleru suarane beda lho. Suarane piye nek kleru? Kleru ki engko beda kan pucuk kan iso muni ngene. Nah, iso muni ngene. Nek pucuk. buri unine piye? Heh, Buri unine piye? coba demokan. Oh, benten Ben Mas. dineke Lila. Kulik. Ayo, Lila sik, Lila. Ayo. Coba Indri. Ya, Indri. Heeh. Ayo, Dri. Iki teh malah nggo dolanan sinden to. Yo ora apa-apa yo. Sithik kok yo. Ora loro. Loh, Indri- Wah, Indri ki nafsu banget iki, Mas. Lho, mau dolanan iki, Mas. Yo. Demokan. Duneke kok malah Dineke dikonoke. ki dolanan. Nah, anu Mbak pengen demok mboten? Lah kok dibetot lho. Dipencet ini lho, Mbak, ini lho. Nah, ngeten lho. Nah, Yosi. Mbak Yosi, Yo siki ora dipencet iki, Mas. Mas diuntir iki anu piye? Mbak Uti. Mbak Eni, dimek Mbak Eni. Wes Mbak kok. Pun. Ora gelem leren. Ojo eka rasa eka. Ya Allah. Ya Coba Allah. nembang Sak. Malah dibetot lho, Jan. Iki kok yo kok kan. Nadyan wuju temong peksi
Isa. Sri unik. Agawe taline Sayange Bronto. Duduh kok kene iki asale kok kono jebule kok. Ya ku bawa kok langsung mbok lolohi tisu iki. Kono basah lho. Basah. Lah iya sak modar ya basah terus kok. Ora basah ya mati. piye basah. Wah, bayangke. Wah, ketoke bayangke zaman kuliah kae enten isi. Adikku kok iki kok. Adik kok iki mbah mangan putuhe akeh kok. Biyen dolane ning Wisma Dayinta. Aku ro Mas Sigit ki tenan menjalin persahabatan sak matine lho. Krungu Pas kowe. seduluran karo Mbak Indri. Oh, krungu kowe. Mbak Indri lho curhate karo aku. Mbak Indri iki bojoku. Oh, Mbak Indri ki Nek bojone. nek ngundang bojoku Indri. Kan podo tarine, podo jurusane tari, ngono lho. Tari apa? Oh, bocah ki. Tari rabi, tari apa? Tari Jawa. Ya gambyong, ya pendet. Oh, Sing penting ora tari reok kaya kowe ya. ya ora aku ngreok. Ayo, tang ngene. Alus Kirek suwe-suwe. manis merah ati. Wong edan. Cek wis. Jas! Mas, Apa? lah kok tak dumuk ngono ki suwe-suwe kok mentolong. Apa ya ora? Oh, padake. Wes, meneh. Loh, Wes Ngene iki duduk wengkon kula lono. Nggih. Kar ngopo meneh to iki? Golek isi podang. Gak aku gila nih. Kak, mbok motok. Mbak Suci iki ya telaten nek ngomong kowe. enak ya, sayang ya. Enak mbok motok. Loh. Leboke aku yo. Loh, ngendi nggon ki jenenge Mbok arep ndulang anak ki mesti dicipi sik. Jek panas apa ora? Wis legi apa ora ngoten nggih bojange lho. Ngono lho. Mula dimut sik lagi kowe. Nah, No dimut sik. Kandhane. Mesake. Mbak. bareng dimiki kok. Ora, kowe iki lama kaya ngombeni cempe mencret lho. Piye perasaanmu nembang karo dipangku sinden itu piye? Ya cukup dingin lah. Ben aja nangis le, Mas. Karo Anu, dintol-tol ngeten Pak, iki. Apa? Jenengan pengen? Ora. Anu, ijolan apa pripun? Moh. Jenengan mriki, kula Megah. mriku. Napa ijolan jagrak? Apa kuwi jagrak iki apa? Lah nggih, kula niku Gembung, Mas. Gembunge niku lho. Megah. Megah. Masa aku arep ngeloke ijolan ndas ngono kan ya ora tegel aku. Mengke kualat lho malahan. Moh nek ngono nek dipangku aku moh. Kejaba nek aku sing mangku. Wes ngajak gesek. Jan. Ayo sayang, la. Ibu bunga. Ibu bunga. Jiglok apa kuwi cak kuwi? Rasaku. Lah malah ngopo, Mas? Walah pipis. Gusti Allah. Piye ta ki? Aku ra anak-anakan ra patheken aku. Lah Lah piye? ngopo ta, Cek? Kuwi ketoke penasaran tenanan kok. Paling nggonmu gur sak jentik ora setengah jentik paling kok iso. Lowong katimbang kencing batu. Oh iya. Lah wong sampean ki ora pangerten kok. Rikala semono Mas, Mas Sigit. Nggih. 10 tahun udakara niku kula kan gak ada ujar. Ujarmu piye, Mbak? Ujar kula niku kan kula riyen rondo to, Mas. Mm. Lah kula niku ujar teng ati kula purun nglampahi mah malih menawi nenggo gedhenipun uncek lak ngaten. Nggih. Lah aku
sakmenika ngantos sakmenika mboten kelampahan. Wong Yo, niku ujarmu ora bakal kelakon kok. lho lah ngapa lho? Lah wong dedekku ki ya semene ki terus sak modare kok. Aku ki sampeyan ki ora tuwek. Lah piye? Ya gur ngene ki, ngerti-ngerti mati ngono tok. Amin. Ya aja amin. sik to ya. Amin gak apa-apa malah penarang rekasake tangga teparo, keluarga ngono lho. Lah ya wong jenenge ujar nang ati kan Nah. yo entuk to. Iya ujarmu ora kelakon. Ya kan diobat-obati tinggi apa piye ngono lho. Mah. Tekan ngendi to mau? Nyanting bisa dadi. Nah, mletrak. Tombo. Kejawi saking Pak Suprih nika saking makne Rukayah. Nyuwun podang kuning gubuk asmara perangkat perenggut untuk teman-teman yang janda-janda. Wah iya. Di mana ya ibu-ibu janda ya? Nggih, menika lah wonten ingkang nyuwun all sinden jumeneng lagunipun Ajeng. Mari Kangen saking Bu Kades. Oh nggih mengke. Nggih. Podang kuning rumiyin menika. Nggih, ugi katur menika Bos Tarno Tania Jaya, Pak Tarno Tania Jaya. Jion Sidoarjo. Oh, nggih. Podang kuning. Heeh. Buka saking vokalipun Mbak Suye. Sok sing apik. Iki dokono to kene lho. Dipirsane kayu Be kata. lambe. Aku pokoke Ya Mbak Suye, Ya, uroke ngopo. suarane uncek go apa? Nah, nggih, wong kok le. Jana, bocah kok gemes nih, kula pengen tumbas siji mboten wong adol kok, Mas. ora enek pabrik bangkrut to. Iso awan ning omahmu nora kerasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng mitir anggonku goleki nora kerasa esuk awan nganti bengi. Iman yen nganti liya sing nyayang. Kleyang tak sawang encok ning apa. Kekencangan tak rindik saka kagungan sarane oceh dheweke ngalih pencokan. Ibu bunga yen kelakon nyanding sayane bakal atiku keklimbang liyan Yen si podang. yen si podang ngandutut ati kasmaran. Sakroningrat Indonesia.
Luar biasa Mbak Suci. Elak ya Mas. Garape cakrane ngrat. Uncek nek joget sekop-sekop apik ya Mas. Apik Ya. tenan. Coba kendang tok Mas coba. Kendang karo apa kae? Mosok dadak nggo pargo ya. Anu, apik banget tenan. Ora nek sing iso, uget-uget wae gak iso lho kaki. Tenan. Rasa Mas, rasa Mas. Ayo ayo. Kowe kok Ayo, Don, oboh? ayo Don. Kowe oboh ya apa mbayar? Aku ya padha le bau. Ning Wah, mulakno kecing. Mosok bau iki padha-padha le batur. Oh, Padha-padha le bintang tamu. iya, nesu. Delok nek mulih kowe. Nesu. Ora tak cium kowe kok delok. Ora tak cium kowe. Ora apa-apa. Tak cium kowe kok. Ayo pargo sik. Yo. Ya Don. 1 2 3. Ya. Asik. Wes tutup Mas. Wong kene ra ndek bangkean kon pargo. Elak Sing ya Mas. ngendange kaya kaya dolanan. Jan ra pirsa niki Lah pripun Mbak Suci? nawi teng griya dinesoni bojone ta Mas. Oh piye-piye. Golek dingklek ngeten iki ta Mas. Jangkrik meneng wae. Ancik-ancik ngeten iki terus isa-isa. Isa-isa. Ancik-ancik Mas, Heeh. isa-isa. Terus? Nggawa ketel lho ceret to. Heeh. Arek nek bedane di ketel diuncek arek nek bedane. Entro-entro dicenukne ning dhuwur kompor ngoten niku Nggih. diempakne. Masak. Kok bengi Gedhek. wadune ganti gelemi bojone. Ora kok ngono jenenge wong bebojoan kuwi saling melengkapi. Ngono. lho. Iki Yen tok sing- mesra yen nek- sing wedok ki lagi repot ya sing lanang ki kudu ngewaki. Oh. ora Lah kok ning si ngono. jem kae ngomong karo aku jare gak tau gelem gosok. So, Awakmu? ya ora. Lah iya. Lah gosok. Gene. Aku gosok pisan kobong kok. Lah biar tak ngenekke ki ra kuat malah menggeng nang nggonthok. Ngawur aja buka wadine wong kok. Nek tenggera lucu niku Mas. Live TikTok ya mesra karo bojone kuwi nonton terus. Nggih. Riyen TikTokan karo Pak Igit. Wah, PKP kanan. Terus? Malah aku ora entuk PK entuk LC kayak. Pak Igit iki kalah ki ya gelem bedaan ki ya. Aku tahu itu. Matur nuwun Mbak Suci. Matur sembah nuwun. Podang kuning ki wau sampun kaaturaken. Nah, Ibuke Pandu. apal ya. Lho, piye to kowe pacarane sing nunggoni Shogun Biru aku biyen. Mboten usah dibahas nggih. Mboten sekeco niku. Anu bojo kula gadah bedil lho Mas. Kayak kula ndak dibedil nggih. Zaman biyen iki wae sohib. Oh, zaman risik. Nggih, sohib. Rasa wedi yang lalu biarlah berlalu. Ngono lho. Kowe ya di masa lalu cek. Kula to? Heeh. Gadah. Gadah Niku masa dhisik lalu. mribek kula, jak latihan ning Solo Baru enterane. Wah yo tak goncengke ngene iki lho kok iso-iso aku yo ngono. Gayamu rek. Lah kok kowe ya manut wae. Genah kowe ra iso ngebit kok tak goncengke. Yo. Wong dihapus ya. Lah akhire sing goncenge sapa? Eh? Akhire Mboten piye? mangkat kula rek.
Kula ngerti kok iku arep mribek kula niku. Mboten mangkat kula ya. Ten mangkat dah. Mribek ate eram timen. Pra ngakoni. Wis senenge kok ada-ada ae lho. Wis seneng kok angger kancane wong omah-omah bubrah ngono seneng aku ya. Genti mbake kau getuget. Nah, nggih, selak ngantuk ki engko. Nah, Kene-kene Mbak Eka. Panas-panas mlaku ora gawa payung. Dramaane mlentung Surabaya. Lah nek kira-kira judune uncek karo Mbak Eka iki lagi cocok iki. Nek karo Mbak Suye kok keteke ora pati pantes. Pak, ampun kalih niki, Pak. Lah sebabe. Kula mesake somben nek anak-anak, Pak. Lah nek anak-anak piye? Apa nek Pak wis setugel, mboke setugel. Terus? Ora anak-anak sak botol akuane ten iki lho. Oh, alah. Anak kok dicepang terus nek ngedusi piye? Nek ngedusi anake piye? Kopiok. Anak kok bekel kok sedhi kopiok. Dalu Mbak Eka uget-uget. Inggih wilujeng dalu biyung Mbak Yuli mbut Pak Igit. Nggih, sowan wonten dusun manggung. Inggih mriko nderek sowan wonten ing dusun manggung. Adicara merti dusun. Merti dusun ketemu melih kalih Bu Lurah Irna Hermawati. Nggih. Nek nika nate panggih wonten Ketro. Oh, ngaten nggih. Nggih dalange Mas Ari menika nggih Bu. Nggih. Terus Kok tasih yo- kemutan kula nggih. Tasih ajeng ndeke ta. Nggih. Dadi Kok isih kelingane ditmu apa isih turah? lho piye to nek mamane ditimbali kudu lho ngene iki wis dadi sedulur kok Nah, iso. dadi Aku angger ditentek lali kok. Lali kudu lali iki kok iso. Ngene kudu dipikir. Awakmu ora ndek pikiran kok ya. Ya duwe. Raketan sithik. Ya duwe sithik. Ya nek heeh ngono. Matur mbah nuwun. Nggih, Derek sami-sami. sowan Pak Igit. Mugi-mugi dalu menika berkah warga Inggih. manggung tansah manggih rahayu kalih sing rubeda. Leres menyang gunung ngemek klopo. Apa Tegese? kuwi? Mugi-mugi keluarga ageng manggung pinaringan sehat lan panjang yuswa. Amin. Amin. Allahumma amin. Menyang gunung kok sangune tahu. Apa kuwi? Terus Kok pret to, enak tahu, gelem ora? Terus? Menyang gunung sangune tahu. Terus? Keluarga ageng manggung tansah pinaringan berkah selalu. Amin. Allahumma amin. Yo iso parian kowe cek genti parian. Cek. Parian awakmu lek. Ana jagung rupane ireng. Wis gosong, mosok urung apa urung dipek wis gosong. Jagung goreng kok piye? Parian nih. Lah iya. Oh, parian apa sauri? Jagung lumrahe rupane kuning, kok jagung ireng. Wong jenenge parian mbok ehyel iki. Lha parian iki sing genah, sing real dong. Yang relate dengan kenyataan dong. Masa kamu enggak dong? Masa enggak dong. Apa iya to? Wong parian mbok ehyel. Nganggo blangkon dadi. Blangkon iki ku Neng seniman kok iso Neng, aku mbok sauri meneh parian. enggak. Aku arep parian opo iki mau. Neng urung-urung. Sik malah raimu kok lele. Sik. Ngene lho. Nah. Mas yo kowe cilik nu kapan ya kendase wong tuwek iki. Jiret. Lah nek arep nggone blangkone apa arep didemek dengkule lak ya mesti mustakane. Wah, wong ngene kok mustaka, mbok sirah ngono ae kok. Lah yo kondas. Ayo parian Mas Unjak. Parian. Kowe iki lho ganggu ae. Ora tak ganggu. Mangan jagung. Mangan jagung. Mangan jagung rupane ireng. Heeh. Ibu-ibu manggung mugi meteng bareng. Meteng bareng lho repot. Kok iso Ngapa? meteng bareng? Lah Ya lek ngapa? sing duwe bojo, lek urung duwe bojo piye? Sik do prawan-prawan, sik Yen do. prawan yo mbak-mbak iki ibu-ibu kok. Lah nek ning sekolahan kan diceluk ibu karo murid-murid. Ki cedak SD, cedak TK lho. Kadang gurune senek urung rabi. Ayo. Nceluk yo ibu. Oh iya ya. Ibu. Oh, meteng bareng. Lah terus piye? Ya didongakno. Ireng-ireng ngono. Dongakno ireng ya.
Masa ibu-ibu kabeh kok ireng? Lho ireng apik malahan. Kok iso? Apik nggih Pak, nggih ireng Apik, niku. apik. Masamu apik putih no timbang ireng. Ya apik putih ketok kok. Ora iso apik. Ireng-ireng lho aku nggo ireng ngene lho. Enek Ireng. ibu-ibu sing kaget nek kono mau. Eh, Aku unuk-unuk ana sing kaget asu ngono. apik ki ireng. Kowe iki awakmu wis ngono, malah nggo klambi ireng. Malah koyo madu mangsa kowe iki. Apik ki ireng. Apik ki ireng. Putih-putih iki manek kena reget gempang luntur. Ireng apik. Oh, ngono Ya apik putih. Kok iso apik putih apa putih? Hah? Pakulitan ketok Pakulitane nggo resik. apa-apa patut. Hmm. Bu Erna menika Nah, putih cantik. nah, iya. Terus Bu Kades Bari ngono kae ya cantik. Cantik, Ketok putih. putih. Nah, lah ngono tekokno Pak Lurah. Apa? Tekokno Pak Kades Pak Ari. Masya putih sing digoleki enek irenge mesti ngono. Tekokno. Mergo ireng kuwi saka filosofine iri derengke mboten pareng. Ten pareng. Ngono. Kudu lembah mana. Iya, ngono. Ireng sing digoleki. Contone apa? Iri dengki. Meripat ku lho, meripat ku lek enek sing putih. Heeh. Nek ora enek irenge mesti deraki wong PC. Berarti apik ireng ya? Apik nek irenge. Tekok Bu Lurah, tekok Pak Lurah. Iya, Saya tak takok engko. Tekok. Nggih Pak Ari nggih, engko takok nggih. Pak Ari Pak Kadus. Pak Kadus. Paring panglipur Ya- nembang, ya Mbak ini Ika. sing Menika ngomong. paring panglipur. Nggih, nggih. Mbok menawi wonten pamundutan. Wow, kathah sangat menika. Wonten kala wonten selendang sutra kuning gubuk asmara uler kambang bayo Nah, Bu Lurah kala wau ngersakaken mari kangen. mari kangen. Oh, nggih. Lajeng saking menika ibu-ibu PKK, ibu perangkat desa mriki Nggih. mau ngersake pepeling. Oh, nggih, nggih. Terus lintang asmara. Weh, cocok. Lintang Lintang menawi nderek panjenengan ingkang dipun nek pinangan. lintang asmara ya duwete karo uncek. Niki Iya no. saged duet. Lho iso. Duet nyanyi wong loro niku. Nyanyi wong loro. Duet nyanyi wong loro nek nyanyi siji seragen ngono kae. Solo. Solo. Andenge seragen lak Solo. Solo iso Vokal. seragen. Ya gur Nyanyi wong telu trio. trio. Papat, Quartet. Quartet. 5 motet. Songotet. iya. 5 iki napa nek 5? Ora roh aku nek 5. 5. 5 ya gangsal. 5 kuwi ya utang Gangsal. BRI nek 5 iki. Nggih. Kok utang BRI? Ingkang pundi riyen biyen? Ah, Lintang Asmara riyen. Oh, Lintang Asmara. Bibar niki mengke all artis mari kangen. Oh nggih. Lintang asmara. Nah, larase pelok barang. Pelok barang dibawani, Mbak. Eka uget-uget. Manut Nggih. bapane napa sampean gandrung karo uncek. Nah. Kowe bawa genti. Lha kon gandrung awakmu kan? Iya. Awake dhewe lak suwe ora petuk. Ngene iki seneng-senengku iso gandring kowe lho, Le. Gandrung. Gandrung. Apa nek gandrung? Gadrung kok gadring. Gandring nganggo arit kaya. Gadrung. Tak taleni gulune arit. Bapak Ibu, selamat menikmati persembahan dari kami TK Pertiwi. Iso kesabet. Tadika mesra, tadinya mesra. Gegarane. Malah kaya bocah areng kok rapat ke lah. Kulo masa gak pangun ngono. Bagi entuk bojo Mbak Suya iki kudu bersyukur lho, Lek. Ayune kaya ngono, bagi mbok sia-sia ae. Ora, tak ingu sapatine kok ya. Lah iya. Kon piye, Mbak? Lah ngopo lho kowe iki? Kon ngetak jare kok. Aku yo manut. Ketak, Mbak. Ketak neh. Kowe Oh, ketak neh. Tak buales kowe ngomalane kok. Wani. Lah ngopo ora wani ya? Wani. Wani. Aku gedungku ya kene ya. Oh, kene gitu. Aku dadi Wani. wani ngopo? Wani. Wani. Lah gerke. Bangkean genti balas bangkean. Kene ra wani nyopo ngono ya. Wani, Mbak Anak bojomu. buah Pak Wani. Arianto itu. Oh. Dang, Wani. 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 Wani jane. Dang. Lah kok jane? Gitu, Dang. Jane wani. Nyapa? Tanganku ra cukup iki ngampil astone jenengan. Ora. Ra elok, ra elok. Iso. Ra iku lho kowe kene kok. Tenono aku angger kowe wani karo aku tak laporke Mbak Suye dingkremi netes kowe. Kuwi pondok iki. Oh, Mbak Suye nek mekrok. Oh iya. Oh iya. Kokok. Panas kok ngono. Oh, lek nembe ngisi. Kok nembe isi. Oh, tak kira wis lahir iki ari-arine. Ayo. Wong e padake Kowe ari-ari. iki padha Jare wae apa anake Mbak Suye Yonan kok.
Bawa nggih. Nggih, bawa saged. Gegarane. Iya. Tenanan to kowe iki dientosi piyayi kene iki lho. Unjal lambekan. Pernafasan, ngono lho. Oh, alah. Nggih. Nyuwun pangapunten lho, Pak. Butuh nafas buatan enggak? Iya piye? Abot sumut. Arep mak sekop ngono. Alon-alon. Jong sini-sini. Iya kudu wong dipriksani Bu Lurah, keluarga ageng manggung kabeh ki rawuh priksani. Ngono pamane aku gawe gelo sedih ngono aku. Lah ya sampean daerah timbali rene neh ngono lho. Kudu diapik-apikke. Kudu Mas. Kudu dengan gamelan. Nggih. Aja ngelek-elek grup Cakraningrat. Cakraningrat wis kondang kaloka menika tagungane Pak Sigit Arianto saking Rembang. Hati-hati. Aku jane entuk nembang ora. Etok ndak nembang kok. Kekarane wong akrami Batune nang ngendi ta iki? Mer mangsane boneka kok nganggo batu. Suarane iso cemengkling. Masa Iya. Jamune sapa? Lah. Jamune apa kok jamune sapa? jamune apa? Lah iki kok jamune apa gaweane sapa ngono karepku iki. Oh ngono, jamune apa? Tutu benda tutu rupa Mbak Eka pikantuk salam saking Pak Purwoko juragan Koperasi Pangestu Rembang. Menika asli Sragen tapi dalam wonten Rembang. Salam kagem Mbak Eka uget-uget. Oh nggih, salam kembali Pak Purwoko. Nggih. Wilujeng midhangetaken Sigit Channel. Nggih, nggih. Nggih. Sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta. Salam kagem kanca-kanca CFC Semarang, Bojo Kendal sedaya kemawon. Tur nuwun Mas Utomo king Kudus nggih rawuh. Menika disimak Mbak Ira saking Taiwan. Salam nggih kanca CFC sedaya. Lanjut Mbak Eka. Among ati pawi Pak Hartoyo sak rombongan saking Sekar Gadung Pasigitan nggih rawuh. Mbah nuwun nggih. Turun. Nunung luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang Gendi kowe Cak. Yen coba Yen angel digandeng. sing kono coba ngopo? tangan apa tutup gelas Ya sing mesra gandeng. Wong padha tentang ngece lho. beda delok tanganku lho kapal tok Ngelka. Aku kok jebut cedhake ngene iki lho. kowe iki nek pamane iki lho gandrungan karo aku romantisan ki mbok yo nyawang karo aku nyawang wajahku sing mbok ingeti apa Aku mblangak pegel lho aku. lah terus mbok yo nyawang wajahe terus nyawang apa Nyawang rai lho yo anu. Rai kok ning kono. rai ning kene kok Iki yo iki prayo rai. Rai apa? Rai lok iki. Dadi ora saben wong itu demokno lho, Pak. rai lo aja ngono lak bacotke Iya, sepira ta? Yen angel ke Asik. lang Gayane.
Oh, Kuat mangku gayane. Iya. Ana iki. Wis, iki roman munyuk. Oh, bisa roman munyuk. Tan- Gini menika nggih perwira kuat. Kuat tangguh. jebule. Lah iya. Ora aku mau nggawa apa kok kaya utik-utik cecek. Lho. Iki lho telale gajah Oh, iki kok. telat. Udik-udik Oh, kok. ndelok telalimu. Oh iya. Kowe penasaran ya. Kowe mau rung Aku demok ya. demek dhewe wae. Mbake yo gedhe. Telale Lah ne. iya. Sing nutup sapa? Awakmu. Mah, ora nutup. Lho, lha piye? Ngabar kok. Kecilike no ya Cak. Engke sing ditutupi Ya sing gede tutup kok. berarti Mbak Eka. Nah, Tan ayo digandeng. Tan kenoti. Nyangkeng napa Mbak Eka? Ini kok nyangkring kucing ajeng kula guwak. Numbas. Mang tangklet to mawene kula mlaku-mlaku ngeten. Oh ya coba mlaku. Nggih. Badhe tidak pundi Mbak Eka? Ajeng mbak badang kula. aku ki ora ditakoki to Pak Dik. Coba tak tahu nih. Badhe tidak pundi Mas Ucek? Oh, ajeng ngawinke asu, Pak. Hei. Asu. Asu. Lah apa? Herder. Hadir kegedean. Ya Scooby Doo. Tan Oh, kena. tan kena nggih. Aku ngantek lali. Tan kena tinumbas harta. Lintang Asmoro. Nah, Oke, karya Mas siap. Ida berdua duet Mbak Ya. Eka Uget dan Mas Ucek Sanusi. Dados. Sagra ningrat.